Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita cek ning mburi, guys. Mudeg-mudeg. Arep gawe apa? Arep gawe roti bolu meneh sing arep digawa Bali. Engko. Nek engko arep bahas seksan lemah. Terus sekalian ki ndase engko pikirane pitane piye kita tekok. Ikan nganu apa wit jenenge? Lemahmu ikan arep diseksekno ning pamong. Nah, kowe kan lemahmu sing bakalen duwe kan kowe. Sing tromono lemah kuwi kan dibagehno kowe karo Mbah Masam. Lah otomatis kan iki nek arep nyangoni pamong-pamong kuwi otomatis kuwi mung beneke pamong ki pokok kabeh engko kurang luwih 1.500 iso uga punjul. Lah biasane kan nyangoni ngono kan carane ning desa seksen ngono kuwi lak nyangoni ngono kae to. Nah, lah nek kuwi menurutmu piye ngono? Tromono kowe piye ngono? Tromono aku tromono ki tekok. Nek kowe iki piye kan kuwi kan tromono bandam dhewe. Nah, cara mono nek kowe iki ngono kuwi nek kowe iki piye cara mono? Piye rong di duit iki? Rong di duit. Terus cara mono ki piye ngono kowe iki piye? Ya sok nyesekne sok. Kok nyesekne iki sesuk jare kok sok. Sesuk. Lah piye? Lah iya, kowe kan ngomong aja, cara mono iki kowe iki piye ngono lho. Aku ki tekok kowe. Piye ya Mas, aku nyekel duit kok. Terus? Ya piye mau aku nyekel duit? Terus piye? Lah ya piye kok kowe kok ya aku ki tekok kowe omong piye kowe iki piye karepmu piye ngono lho. Nek cara mono kowe iki piye ngono lho. Ya enteni duit sik. Ngenteni duit sik. Iya. Tak bulan Juli. Lah pamonge wis ngebel iki. Sing kemeng. Kono wis ngebel. Kan saureng wis tak bel pamonge. Lah apa nek sertifikat? Nek sertifikat sing siji ya sing gawa wonge to. Tapi kan kuwi kan dipecah-pecah wisan lemah kuwi. Lemah kuwi kan nggone wong papat to ta. Nggone Bukun, nggone Mbah Samin, terus nggone sing apa sing nuku terakhir kuwi sapa sing jelas kuwi? Berarti sesuk sampean rono. Iya paling. Lah piye nyaksani ini gak iso bulan kok. Nek nyaksane kuwi bulan kapan-kapan ki iso. Iso, Cak. Tapi kan luwih cepet kan luwih HP. Ya biayane iki sekitaran sakmono kuwi. Lah nek kowe iki tromono kowe iki piye ngono? Cara karepmu piye? Ya piye ora ndek duit kan nyesekno lemah ngenteni duit to, Mas. Betul. Lah nek terus ben duwe dhuwit Kerja. Lah iya. Ku cara lha solusimu ki piye ngono lho maksudku ki kowe iki. Iya ya, Mas. Aku iki piye to? ngenteni Arman duit pancing. sik. Lah mosok kowe arep manggon ning apa omahe wonge posisi urung dadi hakmu. Lah nek kowe anak rewele ning tengah dalan gua dhuwit. Lah ya piye diku tabungan ya iki. Ngono. Arep gua dhuwit, wong kuwi utang. Iya. Aku pe utang nek kakek utang mo. Karep kowe aku sing nglakoni kan kowe makane aku kan tekok. Tamane Aku ki nek kok kowe pikiranmu piye? Lah saiki ngene, ndang kowe ndang ngomong sik. aku nek mau kon utang le aku mau mahisi aku san tapi soke. Tapi Mas. Terus Jane iki wis nabung sampean.
tanggungan HP dhewe. Sik utangku lho sik akeh. Terus? Makanya kan duit sik. Ya terus terus pindah seret nang gone Mbah Marsam kuwi urung dadi hakmu. Nek kowe anak rewele moro-moro Mbah Marsam malih omongan terus karo pindah nanti nek wis didol. Ibarate lo ya. Kan posisi urung dadi hak milih. Pikiran wong kan kapanpun iso berubah. Ini kan cara jagani pikiran negatif cara tapi iya, sama kowe iki piye wong kowe kan banda-bandanem sing entuk kan kowe. Samono. Aku makane kan nekoki kowe, samono ya kaya. Pernah aku diselesaikan. Lah nek ora? Lah iki lemah sapa? Lah nek kowe iso pindah ning lemahe Pak Kancil kae ya, masalah ora iso. Ngono lho. Dari itu sok beni piye masa mindah. Mindah apa? Ya ning kono kuwi kok mindah. Sing ning kono ya wis ning kono ora iso dipindah. Berarti apa panganan tangga? Ya iya ta. Omah tuwek masa dipindah-pindah reyek entek. Omah 50 tahun. Dan nek sampeyan ditebu lara omahku kebuntul kebu. Ya I don't know. Kebun di Guri. Ndi Mbah sampean manggon kono nek bentel tebu lek. Apa di kosek mama? Ya. Sing Mbah sampean iki bakale pindah ning kono nek Mbah sampean. Lemah lek tuku kono Mbah Marsam kuwi bakale dinggoni kuwi. Oh, berarti nek tanggane. Enak tanggane Mbah sampean kuwi bakale manggon ning kono. Ya diseksekno lek. Terus Piye to Mas aku bingung. Lo bingung iki bingung piye kan Lah kan aku diceritakno to. ngomong ngenteni duit engko lagi nyeksekno lemah. Lah nek ngenteni dhuwit nyeksekno lemah, jenenge pindah kan kudu seksan sik lagi wani pindah. Ya wis pindah ngenteni nyeksekno lemah kuwi ndek duit. Lah kuwi peneng lemahe sapa? Apa sing duwe lemah wis ngakon kon bar Surawe kudu pindah rek. Terus piye? Kok jan siji-siji lha piye makan kan aku tekok karepmu ki piye? Ngono lho nek kowe solusimu kuwi gak masuk. Lah kowe karepmu piye kan segur nekoki jajal pikiranmu ki piye ngono kan aku pengen roh. Ya sini duit sik lah. Hmm. Tapi aku kerja gak gajian nih bulan ngarep. Bulan iki gak gajian. Dengan rezeki jane. Untuk lemah bisa. Suwi ya Duh. Lah kok malah guyang-guyu ki piye to, Ta? Untuk rezeki alhamdulillah. Lah bulan iki kan entuk ali-ali. Tapi luar biasa loh entok HP. Terus entok ali-ali, entok lemah. Wah, lah kekayaane Ica. Ngeri. Ngeri. Apa dijole CRF jare lemahe. Terus jual CRF. Ojo ngono. Lah jaremu ya. Ojo ngono kok. Wah iki untuk warisan jole CRF jare aku wis gak perlu nabung ki entuk dhuwit cepet jare Ica, guys. Wo, bocah. Untuk rezeki nomplok jare Ica ngono guys. Kan kudu CRF iki, Mas. Kan kudu CRF ki gak perlu nabung aku entuk dhuwit cepet jare. Bocah bento. Piye bagaimana Mbak Ica? Aku kan pengen ngerti pikiranmu ki piye ngono to. Solusi menem ki piye kan iki kan rembukan awake dhewe wong telu. Iya, ana sini duit sik. Terus Dipotong sak bulan Juli. oh. Ini bulan apa? Karo. Juli. Bayangno lagi selama sasi kayak gajian. Tapi untuk Posisi lemah. piro kuwi. Untuk lemah, Entuk lemah. untuk Lha kowe gak bayaran? Kowe kan tapi mlaku kowe jek entuk dhuwit. Bensin kan entuk kok kene. Arek kowe aku ya apa ya gak sah di seksekno pokok dinggoni ngono ae. Iya, Mas, lemah kok ora disuksekno. Lho, basa saiki ngomong ngono ndek mang kowe ngomong ngono makane kan aku iki tak tes wae iki tak tekoki pikiranmu ki piye kan ngono ya, Ca.
Cara kowe iki nalarem ki teko ndi ngono lho, makane aku iki tekok ngono lho. Neng kowe. Sini duit sik. Piye? Asli duit. Serono kan aku kan pengen ngerti nalare Ica ki teko ndi ngono lho, guys. Maksudnya nalare dhek iki sampai mana ngono lho, maksudnya nalare iki. Jaluk, Mas. Kok sik to kok badokan ae, Biyo. Iki lho mbok paham sakmene mbok lek kabeh gak apa-apa. Ngono lho maksudnya iki. Mbak, iki Mas. Ya Mas, aku anu. Daki nek tak dal mau oleh ora. Lah wong kuwi utange orang lunas ya mbok dol. Lah kok kowe gali lubang tutup lubang jenenge kuwi. Ya nak lah kesini sik. Heeh. Oke. Tak kenyek sak nang lemah. Heeh. Sore gajian kuwi dipotong. Oh ngono. Masuk totalnya 1,5. Iso luwih kuwi, lah pamongan opo pira? Piro? Pang-pangnya. Karek ngitung sesuk pas ning kono, Ca. Totale pira rae sesuk nek wis bar. Ya lek sak desa murah kabeh. Bento. Ngomong to. Sak desa Pak Pamong ki apa to Mas Pamong? perangkat desa. Lah sak desa moro kabeh arep nyoba nguruk kowe. Perangkat desa ki piro? RT RW lurah. Yo. Ya masak. Hmm? Gak apa. Oke. Makanya kan Aja mau omong no Mas. lah ya lah piye kok wong ya mari gak enek ngene lho guys. Nah aku secara pribadi ya. Nah aku secara pribadi iki bahas wong metu ya tenanan kae. Nek secara pribadi ki aku ki ngalih ki gak koyok ning gone dhewe guys. Nek aku ya. Nah aku pokok ngalih pindah kuwi gak koyok ning lemah-lemahe dhewe. Dadi apa-apa kuwi gak koyok ning lemah-lemahe dhewe. Lah Tromono ning pikiran kuwi ya ngono kuwi mau apa ya memang dalan iki kudu ngono. Kuwi nek dipikir secara Tromono gak perlu mikir ngesakno kono ngesakno kene iki ngono kuwi. Pindah gak koyo nang lemah-lemahe dhewe. Mari nek buntute embel-embele Mbah Marsam ki Tromono tau ngopeni iki, tau ngopeni kuwi. Duwe jasa iki, jasa kuwi. Lah ngono-ngono kuwi lho. Cuman gonduke neh ya apa jenenge giliran wis karek sak jeblokane kecepet maksudnya kon ganduli ngono njaluk golek gandulan. Jane nek wong iki gak mulang sarak o gak nganuno jane ya kuwino gak ngarah kabel. Kebutuhane apa ya guys Mbah Marsam iki butuhe apa aku tekok. Wong gur butuh mangan karo pampers wis bar. Mangan sak bendinoe pira wong tuwek. Aku tak tekok. Lah pempres sih yo larang lho. Lah iya sak larang-larange sesasi paling 200 arek. Mau lah wong itu duit to ndi sapa golekno. Kopok iki makane nek dijak omongan ki durungokne to. Nek wong tuwek omongan ki. Kok iso gregeten aku ya nek karo kowe iki. Dadi ki apa wis jenenge Tromono ki giliran karek sakmono ki ganduli sebenarnya ki aku ki antarane ya apa jenenge maju ya ora ngono ki lho guys Tromono. Karena posisi raine ki wis ilang kabeh. Posisi wine tengah-tengah iki guys wi. Tapi ya piye meneh posisi ya digandoli terus serba repot. Sedangkan kono dhewe ya sik digadekno. Lah terus piye? Kayak tebune tebu anyar ngono lho. Terus piye jal? Tebune tebu anyar. Ini dalane pindah. Tebune anyar. Dadi cara pilihane ya gur karek pindah ning kono kuwi gek enek liyane. Kayak soalnya ngongkone pindah kuwi guys. Sak bare pas suro ya. Suro, kayak iki lho sampai suro. Iki wis sampai suro sak. Lah suro sebulan ngono lho. Lah tebune panene jek sasi 10, sasi 11 panene. Lah terus piye? Terusan gak ijek suwe sedangkan apa jenenge bar suro kan sudah diobo persiapan kudu harus pindah toh jenenge wis barang wis dituku wong itu haknya pemilik dan itu tidak masalah karena dhek duwe tanah ya berhak ngono lho teman-teman. Iki ki sing kleru ki sapa? Sing kleru Mbah Lanang. Lemah ijek enek omahe wis didol.
Ngono lho. Lemah jek nek omahe wis didol padahal apa sing ngenggoni ya putu-putune dhewe, mantu-mantune dhewe. Ngono lho. Giliran kuwi wis kadol saiki kon gondeli, kon nunggoni. Gak ya rada ndelok kok jaran jane asline. Aku yo gregeten sebenere. Tapi yo piye meneh. Ngono. Jane ndek gak mulang sarak ya. Ndang apa sithik rundingan apa ngono tak kira gak ngarah kadol. Cara mono sing sebelah kadol lumrah. Sing pertama kadol cara mono dhisik memang kebutuhan apa aku ya kurang paham sing pertama didol. Mamane tiba Pak Lurah terus didol neh tiba Bukun. Terus yang sebelah kuwi didol apa wis jenenge dinggo setorane kan 70 juta, sing 40 juta nggo nebus sertifikate Mbah Marsam sing jaman dhisik dilebokne Mbah Sum karo Mbah Kliwon nalika lara kae dinggo ragat. Terus wis ditebus ya hitungane kan bagiane Mbah Sum ya, guys. Bagiane Mbah Sum Mbah Kliwon wong Mbah Sum iki anake Mbah Marsam. Anake mek cok wis tok kan. Wis hitungane kan bagian kono. Lah sing ngedol sing terakhir iki sing hitungane iki tromono ki bisa dibilang kepleset ngono nyapo kok gak apa jenenge. Gak rembukan sik jenenge wis tuwek ya wis pikun piye aku ya gak roh. Moro-moro dadi nek sing sebelah kuwi kadol kabeh wong padane krungu, guys. Nek sing terakhir iki bener-bener ki enek wong krungu-krungune poder payu kuwi. Critane ngono. Ngono lho, giliran wis payu. Yo wis payu terus piye. Lah saiki kan sing kula ya sik gaden jalan satu-satunya ya pindah rono. Pindah rono ya kudu diseksekno sik. Engko nek ra diseksekno sik kadung ragat ngalih pindah. Engko moro-moro plin-plan didol. Lah ya ngono. Tapi nek wis diseksekno apa jenenge iki emang pamange wis njaluk KTP-mu, mbok go KTP-mu. Kon moto kon ngirimne rono KTP-mu. Ngono dadi sesuk ki adalah nyeksekno lemahe Mbah Marsam, guys. Sesuk ki critane. Nyeksekno lemahe Mbah Marsam. Diwehno Ica. Ya alhamdulillah Ca ya bersyukur. Sithik-sithik jek entuk bagian Ca. Wong putune lho sing entuk kowe tok lho Ca. Buyute maksude. Tercinta. Kan buyut, nek putu kan putune wi kan makmu lek tri lek sumi Ca. Iya. Putunya Mbah Marsam itu cucunya Mbah Marsam itu 3, guys. Ada Mak Parti, Lek Sumi sama Lek Tri. Ini 3 cucunya. Kalau bangsane Jin Lelembut aku ngene iki adalah buyut. Kita ini bukan putu, aku buyut. Cucunya itu Mak Suparti, Lek Sumi sama Lek Tri. Lah sing entuk buyute ya mek kowe tok, putu-putune gek nek sing entuk. Buyute mek kowe tok kan buyut tercinta, tersayang, terkasih. Alah terwaduke wayute sakmene gedene. Karo wadukku iki ngapa ya? Ono camono. Kuwi mek kowe tok. Mergo ya bingung kok besok ora sing ngopeni nek arek gandolan dhek. Bener. Iyalah. Tapi nek dhek gak mulang saran dhek gelem rundingan. Kelak ya omah gak perlu pindah. Mbah Marsam wedok mesti ya luwih tenang ning omahe dhewe sebenere. Lho, jane iki penak nah ya jane nek gelem rundingan ki terus tetep diopeni pake diurusi lho, tetep kebutuhan dicukupi. Barang renek sing kadol ku saking Mbah Marsam lanang ngene. Tetep jek tak klerokno. Ngangkel aku. Giliran sak ceblokan anak ape wong nganuwe bingung tangisan kaya. Tapi nek kowe piye, Ca? Berarti kok ngene, kan ya. Aku sebenarnya ya piye ya? Iya. Contolan peso. Aku sebenarnya ki rada piye ya? Nek kowe piye? Intine kowe piye ndang ngomong ndang? Ben roh terus. Padha kaya sing ngrasakno. Piye? Ya wong kei kok pas wis gur karek kuwi tok maksudku ki. Tapi aku ya bersyukur kei. Terus Maksudku kok masak ya sak kotak lho. lagi golek gondelan Lagi ngono. golek gondolan kok. Lah nek aku dadi Mbah Marsam ngene, guys. Lemah sing dituku pake, omah sing dituku pake kuwi lemahe kon ngenggoni, tuwek dekne diopeni sing arep benae. Harusnya ngono tapi malah didol. Harusnya ngono ya, Mas. Bener. Nah aku dadi wong ya ngono, sing penting ki njaluk open. Gak duwe duit ya kasarane ya
51 sik iso ngkei. Cek iso ngkei kebutuhan pampers kon nyukupi intine njaluk open lah. Iya. Lah kuwi kan penak. Nek Lemah ngene iki kuwi nyusahne wong sing nom lho, guys. Lah piye nek ra nyusahne? Dadak geser mindah. Sumur wis kadol. Terus piye? Lemah sing enek sumure wis didol. Terus piye? Nyusahno sing nom, Mbah Masan iki intine menyusahkan. Sing nom sangat menyusahkan. Ya wis maksudnya gak usah terlalu kenal. Sing wis ya wis. Apa piye nek wong apa digeloni, apa digetuni, apa mak sarana, apa mak pisau lemah wis didol. Apa iso bali, dadi wis ben lho. Betul. Wong lemah ya lemah wong iki. Betul. Jadi ya begitulah guys, besok kita seksen, ya kita nanti kita support Pitani, nanti kita berarti nganu ya. Ikan aku kan pengen roh pikiranmu to rembukan iki. Terus iki kan pengen ngerti pikiranmu ben kowe iki ya mlaku. Wong ki iso urip kuwi saka apa-apa pola dhewe, Cak. Wong kuwi iso urip saka kecepet, ngono. Lah kae berlian kae rumasamu iso gilap ya karena digesek, Cak. Karena digosok terus tekanan ditekan ben amprahe mengkilati piye. Begitu sebaliknya menungso. Aku ki gak pengen cuman kowe iki ben kaya riwayatku dalam arti ngene lho. Wong kuwi nek pengen duwe kepribadian sing kuat, kuwi apa-apa tuku dhewe. Apa-apa golek dhewe, apa-apa usaha dhewe. Dalam arti contoh ngene iki. Kowe awan gur pengen ngerti pikiranmu ketika kowe arep seksen iki kan barang kuwi kan besok dadi hak milikmu. Aku pengen ngerti sing metu saka pikiranmu iki piye. Njalukmu piye maksude kan ngono. Makanya kan aku pengen ngerti saka suaramu dhewe iki kekarepanmu iki piye kan ngono to. Apa kowe njaluk contoh ndek mang njaluk diutangi, apa kowe njaluk ditulungi model piye kan aku ngenteni suaramu sik. Aku mau kemlancang terus apa jenenge wis ngene Cak. Seksen sakmono terus tak bayari iso Cak aku bayari seksen kuwi 1,5 juta utawa 2 juta kasaran take gawe gampang ya. Sak bolong-bolonge kuwi kan mesti kan 2 juta bolong isine kan ngono. Iso, tapi kowe gak pinter. Ngono lho. Dan aku pengen ngerti pikiranmu sik ngono. Pikiranmu ki metune piye ngono lho. Wong kan akhirnya nek wis dikejrek kowe gak mikir. Alah wis dibayari Masku. Tapi beda cerita. Nek kuwi cara menawa mbok tanggung dhewe, mbok sekseni dhewe, mbok urusi dhewe, Mbok pikir. kowe kan mikir akhirnya duwe rasa tanggung jawab. Oh iya iki ngene iki barangku berarti aku iki kudu tanggung jawab kudu ngene. Sebenarnya tujuanku ning kono sih, ngono. Kowe entah endingnya di bagaimana di belakang layar, kowe kan sing penting kan kudu pengen ngerti jawabanmu sik, kan ngono ya kayak. Kan ngono. Pengen ngerti jawabanmu ki kepiye ngono. Berarti kuwi aku yo piye? piye. Lho udah ngomong kok. Jaluk tulung utangi sik. Oh ya, utang sik. Ya kuwi. Gue nyeksekno kuwi. Oke. Akhirnya aku gak menas teh. Iya. Kaya yo gak menak. Gak menak piye? Ini HP gong lunas, iki gong lunas. Heeh. Sing diutang. Sungkan ngono maksudmu. Ya. Maksudmu sungkan gak penak karo aku karo Mas Haji ngono. Ya jenenge isone kan kowe kan posisi ya mergawe ning kene. Kerja ning kene, mergawe ning kene ya nggawe video. Ya muga-muga video niki rame terus, mbok disupport kabeh karo pamili online kan ngono to, Sak? Amin. Ngono. Ya ben njaluk tulung ngono ya ditulungi ya ke ya. Yes. Wong kowe ya mergawe ning kene. Nek menurutmu piye ke omongan ke aja ya stok ke. Nek kowe piye ke? Yo memang ngopo iki nek umpama usaha dhewe berarti iki mikir dhewe iki mesti yo awet to. Makane yo bener sama Mas Ari iki umpama dhewe nulungilah sama bayari kabeh full iso. Cuma kan aku gak pinter, gak iso ojo, gak iso terbuka, gak iso pikirane maksudnya. Gak iso terbuka pikirane. Terus nyaman, oh iya enek aku kerja karo Masku apa engko dibayari kan ngono piye. Tapi nek memang saka atimu dhewe kan kuwi beda, pasti beda. Oh iya aku iki usahaku carane usaha iso duwe apa saiki lemah walaupun di apa bagi Mbak Masan tapi kan memang itu kan memang hakmu.
maksudnya sing nyeksekno kan kuwi kan mbok ragati dengan keringatmu dhewe. Usahamu. Ngono lho. Kuwi lemahmu dadi sing berhak kowe kuwi. Mbok dulur-duluranmu kabeh kaya aku, Miko, Leo, Angga kuwi gak duwe hak. Kok sampai kasalane kaya apa ya? Kaya ngapunten kaya aku mungkin apa Miko, apa Angga, apa Leo kok manggon trono pas ning kono, mulih ning desa kok ning kono semena-mena karo kowe lho mbok usir kuwi kuwasa kowe. Kuat mergo kuwi lemah-lemahmu dhewe. Kuwi banda-bandamu dhewe. Wis sah karena wis diwehno kowe. Lantaran kuwi wis diwehno kowe mergo wis diseksekno. Kok cara tunggalane manggon ning kono macem-macem. Aku cara nukari kowe iki. Lho aku mbok usir kuwi kan duwe hak karena kuwi lemah-lemahmu dhewe. Ibarate ngono kuwi. Dadi kuwi kok setelah diseksekno sing duwe hak lemah kuwi cuman kowe tok. Ica. Liyane gak enak ngono. Kuwi. Ngono, lek kowe. Jadi seperti itu ya, guys. Jadi iki gambarannya berarti seksa Sidone kuwi adalah ngono kuwi dan seksane kuwi adalah insyaallah besok. Dan berarti karena berhubung iki sampai ngerti dhewe Icaki posisi jek ceker-ceker. Iya. Ijek celeng-celeng dhewe alhamdulillah ya neng kene masih ijek nek tanggungan tapi dhek wis iso nyentel ali-ali, nyentel wedhus alhamdulillah untuk rezeki wedhus, HP, dalan lemah omah mate. Apa Mas? Jalan. Terus esok seksane berarti kita Ica mintanya kita urusi dulu ya guys ya. Kita urusi dulu, kita rampungkan tapi nanti urusan di belakang layar. Seperti itu nek menurut sampean iki tindakan iki bener apa salah? Coba sampean komen-komen, sampean kayak saran, kayak pendapat caraku ngarahno ngene iki bener apa kleru. Ngono. Nek kleru ya dibenerne. Nek menurutku ya bener. Wis bener. Kowe cocok ngene iki. Nek kowe comen tak tekoki nek. Kowe comen luwih cocok dibayari gratis mas-masmu ngene iki apa luwih cocok mbok bandani dhewe? Tak bandani dhewe nggon-nggonku dhewe. Lah, maksudku ki ngene iki lho. Jeleng ngene iki, pikirane akhire kebuka. Dadi oga enak pikiran sing tak wedeni kan wong kuwi masku duwe dhuwit tapi kok aku kok mbayar dhewe kok gak enek rasa empatine kok aku kok gak diewangi gak dibantu padahal aku rung duwe duit. Lah sik to rungokne sik aja kulino wong medhot omongan saurunge rampung wis dikomeni wong. Wong omong nek urung bar aja mbok potong kuwi gak sopan. Ngenteni wong kuwi omong rampung kuwi lagi omong. Iki kan untuk jagani pikiran sing ngono kuwi kan kudu dikei ngene iki mang filosofi sik heeh. Keterbukaan sik kita awali to digiring sik jane njalukmu nek ditekoki sejatine piye kan ngono. Lah tujuanku kan nek kok kowe ngene iki kan ben apa ya ben aku pengen roh sejatine iki pikiranmu piye njalukmu kepiye kan ngono. Lah nek ngene iki kan jenenge positif kowe pengen mbok ragati dhewe makane kan endinge terus aku kan pengen roh jawaban iki piye kan ngono to. Dadi kan kowe tak tekoki neh iki. Soalnya enak dibayari gratis apa bayar dhewe? Lah ngono lho maksudnya. Wong mesti bangga karo kowe Cak. Mbok sing nontoni kita bedhek luwih malah respect karo kowe. Luwih seneng bangga karo kowe karena apa? Kowe gak jagakne. Kowe pengen mbok bayar dhewe. Masih yo to kuwi ijek pertama sing bayar ngomong iki hitungane utang kan ngono to. Tapi kan mbok bayar dhewe. Kan ngono kowe mergawe ning kene. Mudeng jelas. Iki deal iki pengen mbok bayar dhewe ya. Gak kok 1000 rupiah kene gak bantu ya. Mbok jaluk dhewe ya. Maksudnya bantu pas bayar itu loh guys. Ya kita lihat nanti endingnya bagaimana setelah video ini tayang ya teman-teman. Dan setelah seksen besok kelanjutannya bagaimana. Kowe Ica sehat, rezekine lancar, tambah gede. Apa sih Mas tambah gede? Rezekine mosok waduke. Ngono ya. Seperti itu. Wassalamualaikum. Selamat kapan saja barang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.